Gek monggo Mbah. Alon-alon mawon ngersake mundhut napa. Katuran milih-milih niku sesarengan kalian Luwih iki. Ibu Wasilah so Ibu Ngapiem nika. Gek kagem masak mangke. Kagem dahar siang, dahar sarapan rung, Mbah? Sarapan rung? Urung. Ya kono mara gek jajan-jajan kono. Mbah Temo pun damel sarapan dereng wau sarapane napa? Mbah Temo kala wingi jagong ping pinten, Mbah? Ping pindho. Wah, lah niku ringan. Kula jagong ping 4 Mbah jan. Delalah. Jagung bola-bali. Nggih, menawi Mbah Sipur kala wingi jagong ping pinten? 50. Mbah Sipur ki ya piyaine lucu tenan. Masa jagong kok ping 50. Ping 50 buntet ya, Mbah. Lajeng Budhe Ngapiem jagong ping pinten, Budhe? Namung sepindhah. Wah, lah niku radi ringan niki. Lah nggih alhamdulillah. Ora tahu. Nika Mbah Sutinem badhe tindak wana, nggih. Lah niki. Ndak wana pundi? Iya dijiwiti aku, guys. Nggih, mboten tumbas blonjo riyin. Oh, lah bablas. Yur.